Nun, nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sedaya sutresna budaya. Sugeng pinanggihan malih kalian sandiwara drama ketoprak Armaja Budaya pisungsung saking Karang Taruna Karya Armaja ingkang makarya sesarengan kalian karawitan Pucilaras soho sound system Sumber Laris soho Basir Syuting wonten ing dalu punika mangayu bagyo dinten ulang tahun kemerdekaan negari Indonesia ingkang kaping pitung dosa pitu wonten ing sandiwara ketoprak wonten ing dalu punika amendet lelampahan Kebo Marcuet Leno kanti rairan lairipun Joko Umbaran. Saderengipun kawiwitan kawula badhe mratitisaken menggah para waraga ingkang badang lampahi jejibahan wonten dalu punika. Nggih menawi makaten niki ingkang kaping sepindah mengke Gambyong Rien saking Widodari Wedodari Karya Remaja kanti sesanti sekali merdeka tetap merdeka. Thank you.
Oh.
Karya remaja godongan Puji Laras Bae Sor Basur Streaming Basir Streaming Basik. Katon ngawe-awe
armaja budaya. Sesanti para warga Purwodadi wahanane aktivitas warga seni karukunan rakyat gong kasti manunggaling setyo ambang negara bangsa ngrembaka saya seni ngrembaka budaya terus ngawiji.